Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu taala wa nafa'ana wa nafa'ani bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Wingi iki ana tulisane sing keliru ya. Tadrizun atau tadbijun istishhadu idahun iktilafun istitradu ya, ora istitrazu. Wingi maca istitrazu buka ning nadhomane jebule istitradu. Istitrat ora istitraz. Istitrat nganggo dal, wong istishhadu nganggo dal mestine sajake ben padha mesti nganggo dal istitrat. Aku tau sowan Mbah Yen Sohang, ora njaluk apa-apa, wis teko Pak Sowan, malah dikai donga ayat kursi. Dikai ayat kursi aku. Kayak wiridan ayat kursi maca sekian. Dijajahi ya karo Mbah Yen Sohang biyen. Yo sowan pisan tok kuwi. Sampeyan menangi barang Mbah Yen Sohang. Mbah Yen Sohang sumur lho, menangi barang. Aku karo kancaku sowan rono adoh goleki, wah nunggu ya rada suwi ya mboten ngono ya wis njaluk donga tok. Donga malah dijajahi ayat kursi. Oh ya sik delok apa-apa kena. Delok jin, delok tuyul, delok apa. Sampeyan yo kudu ijazah ngono. Moro-moro sampeyan nglakoni dhewe ayat kursi, lho ora weruh apa-apa. Ora putih-putih jebule rukuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ihalatun talwihun aw takhyilu wa fursatun tasmitun aw ta'lilu. Ihalatun badhe ihalah, talwihun badhe talweh, takhyilu badhe takhyil, fursatun badhe fursah, intihazul fursah, tasmitun badhe tasmit, ta'lilun badhe ta'lil. Yang nomor 12 adalah badhe ihalah. Ihalah ki ligeran, ligeran ki dilegerke, dipindahkan, memindahkan kuwi jenenge ihalah. Memindahkan. Sampai ngligerake iku ligeran ku apa? Utangku tak ligerke ning sufulan ya. Akhire kuwi jenenge dipindah, memindahkan. Ihalah ini ada kalanya jelas, ada kalanya samar. Sing jelas, yang jelas contohnya begini. Waqat nazala. Iki lame dihapus iki. Kok nambahi huruf siji. Waqad nazzala alaikum fil kitab an idza sami'tum ayatillah. Surat An-Nisa ayat 140. Surat An-Nisa ayat 106 140. An-Nisa 140. Sampeyan buka ora ana lame, ora walaqad nazzala tapi waqad nazzala. Waqad nazzala alaikum fil kitab an idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairih innakum idzam misluhum innallaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a fi jahannama jami'a. Wa qad nazala alaikum, betul-betul kami telah waqad nazala, betul-betul Allah telah menurunkan kepadamu kitab. An idza sami'tum ayatillah, dan apabila kalian semua mendengarkan ayat-ayat Allah, yukfaru biha, ana sing kufur, ana sing memperolok-olok, yustazau, fala taqudu ma'hum, maka kamu jangan duduk bersama mereka sehingga mereka beralih pada pembicaraan yang lain. Fi hadisin kowe. Ini adalah ihalah dari ayat yang lain, yaitu wa idza ra'aital ladzina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadisin ghairi wa imma yunsiyannaka syaitan fala taq'ud ba'da dzikra wa ba'da dzikra ma'al qaumi dzalimi fala taq'ud ba'da dzikra ma'al qaumi dzalimi. Ini adalah surat Al-An'am ayat 68. Al-An'am ayat 68. Ketika kamu melihat mereka bergerombol, oh, ketika kamu melihat mereka mengolok-ngolok ayat-ayat kami, berpalinglah kamu dari mereka sehingga mereka beralih dalam pembicaraan yang lain. Karena apa? Maksudnya ayat ini sama podo. Nabi Muhammad, jika kamu melihat orang-orang kafir memperolok-olok ayat-ayat kami, ngece, mentertawakan, berpalinglah dari mereka sehingga mereka beralih pada pembicaraan yang lain. Ini dalam surat surat apa jenenge, Al-An'am 68. Wa imma yunsiyannaka syaitanu fala taq'ud ba'da dzikra ma'al qaumi dzalimin. Jika setan telah betul-betul melalaikan kamu setelah kamu ingat, maka jangan kamu berkumpul, dengan kamu duduk bersama kaum yang dolim. Ini ayat ini sama memindahkan. Jadi ning surat An-Nisa ayat 140, waqad nazala alaikum fil kitab an idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairi. Kamu jangan duduk bersama, fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairi. Allah telah menurunkan Al-Qur'an dan mereka ketika mendengar ayat-ayat Allah mereka kafir, mereka kufur dan memperolok-oloknya. Maka kamu jangan duduk bersama mereka sehingga mereka beralih dalam pembicaraan yang lain. Isi dari surat Al-An'am dengan surat An-Nisa itu sama. Makanya ini jenenge ihalah. Ihalah atau memindahkan. Wis, intinya apa? Kamu jangan duduk bersama orang-orang yang memperolok-olok Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Ada yang samar, ada yang samar. Kalau itu kan jelas bahwa jangan kamu duduk bersama orang-orang yang tidak percaya, yang tidak percaya dengan ayat-ayat Allah, menertawakan, memperolok-olok. Nah, ini cetho ayat yang kedua dan ayat yang pertama itu sama. Lah, ada kalanya ihalah ini memindahkan, jadi memindahkan ayat. Ayat iki intinya sama. Yang kedua ini samar, khafiyah. Wa ataina Dawud Zabura, dan kami memberikan Nabi Dawud kitab Zabur. Surat Al-Isra ayat 55. Al-Isra ayat 55. Ini adalah ihalah dari firman Allah ayat Al-Anbiya 105. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dzikri ya harokate. Walaqad katabna, iki bener, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dzikri annal ardo, ora inna tapi annal ardo yaritsuha ibadiyas sholihun. Dan betul-betul kami telah menulis dalam kitab Zabur setelah tertulis di Lauhil Mahfud. Ba'di dzikri kan artinya Lauhil Mahfud. Lah, nek aku tak pikir mana ini ba'di dzikri, lah dzikri nah Al-Qur'an, wong Al-Qur'an kalau Zabur dhisik kitab Zabur. Jebule dibuka neng apa terjemah surat Al-Anbiya ayat 105, sungguh betul-betul kami menulis dalam kitab Zabur setelah kami tulis, setelah tertulis ya, setelah tertulis di Lauhil Mahfud, anal ardo yaritsuha ibadiyas sholihun, sesungguhnya bumi akan diwarisi oleh hamba-hamba Allah yang soleh, oleh hamba-hamba yang soleh. Awit kitab Zabur. Ya, ini ditulis bahwasanya bumi ini akan diwarisi oleh hamba-hamba yang soleh. Yang mewarisi bumi adalah hamba-hamba yang soleh. Lah, ayat iki kan ora cetha. Ora cetha moro-moro apa jenenge, sing dikai kitab Zabur iki sapa? Sing dikai kitab Zabur iki sapa? Lah, dalam ayat lain, wa ataina Dawuda Zabura, dan kami memberi Nabi Daud kitab Zabur. Oh, kitab Zabur berarti diberikan kepada Nabi Dawud. Ini artinya orang terus seperti hal yang pertama jelas kayak. Artinya agak samar. Kami telah menulis dalam kitab Zabur setelah tertulis di Lauhul Mahfud, sesungguhnya bumi ini diwarisi oleh hamba-hamba yang soleh. Kan karena keterangan kitab Zabur diberikan Nabi Daud kan tidak ada. Lah, setelah itu ada ihalah dari Allah dalam surat Asy-Syura ayat 55, wa ataina Dawuda Zabur, dan kami memberikan pada Nabi Daud kitab Zabur. Memindah alal qaulil ta'ala. Jadi ihalah sebagai memindahkan atas dawuh Allah ala qauli ta'ala surat Al-Anbiya 105. Jadi jenenge memindahkan. Ihalah. Cara sampai nak ahala fulan ila fulan iki, aku memindahkan, ngligerake utangku tak pindahke ning si fulan. Lah, kuwi jenenge ihalah. Ya, ini memindahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ke-13 adalah talweh. Talweh adalah kinayah yang jauh pengertiannya. Kinayah yang jauh pengertiannya. Kinayah yang jauh pengertiannya. Sebab banyaknya jalan antara lazim dan malzumnya. Sebab banyaknya jalan antara lazim dan malzumnya. Sebab banyaknya jalan antara lazim dan malzumnya. Contohnya kasirur romat adalah kinayah dari ar-rajulul al-jawadu wal karim, adalah laki-laki yang sangat dermawan dan mulia. Jawad iki jud karo karom. Sampeyan kan wis tau tak terang ya. Ana sakhawah majabala waliyan ila ala sakhawah yang pertama. Kemudian tingkatane sakhawah iki sampean duwe duit 10.000 ngaki 1.000, kuwi jenenge sakhawah. Nak jud iki karepe separo. Iki lebih tinggi tingkatannya. Jawadun karim. Raufur Rahim. Terus karim kuwi belum meminta sudah memberi. Nah, kan ana sing njaluk. Ana sing njaluk. Bahkan umpama kadang dikake kabeh, itu karim. Jadi lebih dermawannya, makanya nak tingkatan sing lataif sing pertama ki sakhawah sik. Bareng ngono munggah ning mutmainah jud. Setelah iki kok wis kabeh sak awak iku masuke ning karom. Ya Allah ya Karim iki lho, tanpa perhitungan ngaki. Lah, kuwi Karim kuwi tanpa perhitungan. Lah, talweh ini adalah kinayah yang jauh pengertiannya, wong kasih romat kok. Banyaknya debu kok diarani dermawan. Iki jauh pengertiane. Kudu dipikirke sik. Kasih romat, akeh awune, banyak debu, banyak abunya. Lah, kok banyak abunya? Lah, karena dia sering kedatangan tamu, karena kedatangan tamu sering masak. Karena sering masak, makanya abunya di dapur banyak. Iki zaman kuno. Saiki nganggone kompor gas kok ora ana abune blas. Hah? Yang ke-14 adalah takhyil. Takhyil. Takhyil ya. Menggambarkan perkara yang akan terjadi. Dan seakan-akan perkara tadi bisa dilihat. Gambaran tadi bisa dilihat. Menggambarkan perkara yang akan terjadi hingga perkara tadi dianggap bisa dilihat. Kuwi takhyil menurut kitab iki ya. Tapi ana aku mbaca membaca lafal yang mempunyai dua arti, jauh dan dekat. Ngono tok singkat tuh. Membuat lafal dengan dua arti, jauh dan dekat. Lah iki menggambarkan suatu perkara yang dianggap seakan-akan bisa dilihat. Padahal tidak. Dan nah, ini kan, nah iki apa? Membaca lafal yang mempunyai dua arti, jauh dan dekat. Arti jauh karo arti dekat. Arti jauhnya apa, arti dekatnya apa. Ini ada dua lafal. Contoh takhyil ya ki. Aslinya takhyil kan khoyali. Khoyali itu apa ya? Ya ora khayalannya ora ya. Jadi seakan-akan itu tampak, tampak jelas. Ini dua arti, jauh dan dekat. Wa ma qadarullah haqqa qadrih wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatun biyaminih subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Surat Az-Zumar ayat 67. Surat Az-Zumar ayat 67. Wa ma qadarullah haqqa qadri, dan mereka tidak mengagungkan Allah sebagaimana mestinya. Wa ma qadarullah haqqa qadri. Mereka tidak mengagungkan Allah sebagaimana mestinya. Wa ma qadaruh wa haqqa qadri. Ono sing netes iki. Wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamah. Padahal bumi seluruhnya berada pada kekuasaan Allah. Contoh yang pertama adalah qabdatuhu. Qabdatuhu artinya genggamannya. Padahal bumi seluruhnya berada dalam genggaman Allah. Genggaman kan kaya-kaya ini apa? Sesuatu. Allah kok menggenggam? Kita bukan mutajasimah, ya. Genggaman. Lah iki makna qarib, qabdatuhu artinya genggaman. Tapi ana sing mau bait, ya kuwi kekuasaan. Padahal bumi seluruhnya berada pada kekuasaan Allah. Iki makna baitnya kekuasaan Allah. Makna qaribnya qabdatuhu artinya genggaman. Mereka tidak mengagungkan Allah sama sekali. Mereka tidak mengagungkan Allah sebagaimana mestinya. Padahal bumi seluruhnya berada pada genggaman Allah, berada pada kekuasaan Allah. Wasamawatu matwiyatun biyamini, dan pada genggaman Allah pada hari kiamat, ya yaumal kiamah, dan semua langit dilipat dengan tangan kanan Allah. Dengan tangan kanan Allah gimana qarib? Ya dengan kekuasaan Allah. Jadi mahalu syahide qabdatuhu dan yamini nihi. Qabdatuhu artinya genggaman, tapi bisa diartikan kekuasaan. Yaminihi ki tangan kanan, dia juga bisa diartikan kekuasaan. Laisa kamitslihi syai'un. Allah tidak sama dengan makhluknya. Allah kok duwe tangan, duwe genggaman, duwe tangan. Ya. Kita harus mengartikan itu sebagai Allah tidak sama dengan makhluknya. Ya harus ditakwil. Ora terus Allah dalam genggaman, laisa kamitslihi syai'un, ora padha karo apa-apa wae. Ya, tidak sama dengan makhluknya. Lah, terus kayak apa? Ya wallahu a'lam. La tafakkaru fil khaliq. Aja mikir-mikir tentang Sang Maha Pencipta, tafakkaru fil khalqi. Berpikirlah tentang makhluk penyae saumur uripmu urung tentu rampung kok. Tapi yakinlah, wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wajah mereka berseri-seri tatkala melihat Tuhannya. Kita karo guru-guru kita rombongan sowan ning gurune tekan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah kepada Rasul ini kita kembali diterke. Ini malaikat Jibril ning diterke Gusti Allah. Emang malaikat Jibril we ketika sampai mustawa, "Ya Rasul, jenengan pun sowan piyambak Rasul. Kula nak mlebet ning kobong." Ngono. Lah terus ya wallahu a'lam, wong Kanjeng Nabi dhewe sing masuk kok. Ya, entuk perintah salat kuwi kok. Lah, kita hanya cara gampangnya iso melihat adalah nurul jamal, cahaya keindahan. Cahaya keindahan. Ya. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Maha suci Allah dan maha luhur dari apa yang mereka sekutukan. Kok ora gelem mengagungkan Allah, ora gelem ibadah karo Gusti Allah, merasa sombong di atas muka bumi. Padahal seluruh bumi ini dalam genggaman Allah, dalam kekuasaan Allah. Jika Allah melipatnya, karepe kiamat ya lipat ya dilipat. Ya tidak akan mampu menolak dari takdir Allah. Yang ke-15 adalah intihazul fursah. Mengambil kesempatan. Wah, intihazul fursah ini jenenge mengambil kesempatan. Setelah dia dibombong. Setelah dibombong. Iki kanggo wong sing ingkar tentang hari kiamat ya. Hal kunta adaman. Apakah kamu semula tidak ada? Oh iya, saya tidak ada. Fatakul lahu hal anta mimma imahin. Dan apakah kamu tercipta dari air yang hina? Fayakulun ya na'am. Maka zat yang menciptakan kamu dari air yang hina itu kuasa untuk mengembalikanmu lagi. Wong awakmu ki minal adam. Ya. Semula tidak ada. Baru ngono terus wujud. Ya. Baru wujud terus ora ono meneh. Ora ono terus wujud meneh. Ya. Ketika bumi ini hancur, ketika bumi hancur. Bumi hancur. Kok bumi hancur? Ketika jasad manusia hancur, ning kono ada tulang yang tidak mungkin hancur. Siji tok. Iki tulang ekor. Brutu. Lagi kok iki dari sini ki nanti akan tumbuh lagi menjadi kan ana ya. Ana iki yang keimanan yang perlu kita imani adalah al-ba'su wan nasru wal hasru. Al-ba'su wan nasru wal hasru. Al-ba'su itu artinya bangkit. Kita hidup dan kemudian bangkit dari kubur. Bangun saka kubur. Iki jenenge bangkit dari kubur. Iki jenenge ba'su, dibangkitkan dari kubur. Setelah bangkit dari kubur, bangkitnya ya keluar dari kubur lah. Setelah itu nasru, intisar. Intisar iki ngadeg-ngadeg. Nasru, intisar, nasr, nasr itu berdiri. Aqoma alal qabri, berdiri di atas kubur. Mau bangkit keluar dari kubur, setelah itu berdiri. Nasru. Lah, setelah itu hasru, akan digiring menuju padang mahsyar. Akan menuju padang mahsyar. Dua ceritane ngene ceritane. Ketika sangkakala ditiup, suaranya ora ngerti sangkakala suaranya kok tetet, ya ora ya. Itu seluruh makhluk semua, kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Semuanya sirna, rusak. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Termasuk malaikat Israfil sing niup trompet. Bar niup trompet, trompet iku ya apa ya ora mudeng kok. Ya. Ana sing warani trompet itu kaya bentuke ngene iki. Ora kaya trompet. Trompet itu kuno ngene tok. Oh. Ya semua iki meng apa ya? Ngono gambaran tok ngono. Trompete bentuke ngene. Iki cilik lah terus gede-gede. Lah, jagat raya itu di dalam trompet. Jagat raya itu di dalam trompet iki koyo disebel buah ya. Pontang panting ya, bumi sak isine, sak apa jenenge tata surya kabeh itu. Itu di dalam trompetnya. Lho, gedine pol trompet. Lah, setelah hancur, iki malaikat katut fan sisa, rusak sisa. Kemudian Allah itu membangunkan untuk meniup yang kedua. Setelah ditiup yang kedua sangkakala, iki bangun kabeh. Ceritane iki ana udan. Ya iki lagi udan. Tapi udane udan mani yumna. Udan. Udan terus seperti halnya sayuran yang tumbuh, janganan. Ya, baru penang udan, udan mimma mahin, udan mimma mahin, setelah itu tumbuh. Baru tumbuh kabeh ya kaya tanduran ketika tumbuh saka kuburan ini muncul dewe-dewe ngono. Nah, judul judul baru ora bingung kabeh. Bingung. Setelah kowe berdiri, baru kono baru digiring ning padang mahsyar. Ada seseorang yang tenggelam. Yo keringetnya saking panase. Lah, disinilah syafaat Rasulullah pada hari kiamat. Manusia berbondong-bondong pergi sowan ya'tuna Adam alaihissalam, mendatangi Nabi Adam. Lastu laha, anane isfa lidzurriyatik ya Nabi Adam, isfa lidzurriyatik, syafaatilah, tolonglah kami cucu-cucumu. Nabi Adam qala lastu laha, lastu laha, saya tidak bisa mensyafaati. Alaikum bi Ibrahim alaihissalam. Rono lunga ning Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim lastu laha. Lastu laha. Rono alaikum bi Musa alaihissalam. Kon pergi ning Nabi Musa. Nabi Musa jawab, lastu laha. Alaikum bi Isa alaihissalam. Pergi dengan Nabi Isa, lastu laha sisan. Akhirnya alaikum bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dijawab ana laha, ana laha, ana laha. Yo yo yo. Tak usahakan. Saya usahakan. Saya usahakan. Ana laha. Ya, saya usahakan. Ana laha. Wah, akhirnya Kanjeng Nabi matur karo Allah. Memuji Allah dengan pujian yang diilhamkan oleh Allah. Wis pujian koyo apa diilhamkan. Sujud. Allah irfa' ra'sak. Bangkitlah kamu. Bangunlah dari sujudmu. Isfa' tusyaffa. Apa yang kau minta? Yukti. Apa yang kamu minta yukto ya, akan diberi. Isfa' tusyaffa. Sopo sing mau syafaati arep oleh syafaat. Nah, nggih, terus akhirnya matur. Ya Rabbi, ummati, ummati. Ya Allah, umat saya, ya Allah. Umatku, ya Allah. Sing cilik dhewe do miying-miying umatku, ummati, ummati. Ya man fi qalbihi, apa ya? Seseorang yang di hatinya ada iman sebesar jagung. Sampeyan tau tak dongengi iki. Sebesar jagung, keluarkan. Syafaatano. Wah, akhire jebule didelok, ya Allah, umatku kok jek akeh. Pertama sebesar sebiji jagung. Kemudian mana? Min khordalin, sebesar biji sawi. Khordal, khordalin. Khordalin biji sawi. Nah, aku sak ngarani ya bar jagung terus beras ngono ya, beras. Terus baru nisfu min khordalin, separone biji sawi. Separone biji sawi ya wis aku menir lho, menir. Terus sing keempate sowan meneh. Ya Allah, iki kok jek akeh terus. Kula usul, ya Allah. Minta permohonan, ya Allah. Man akhira kalamahu la ilaha illallah. Dadi wis ora usah nanti. Wis pokoke sing akhire ucapane ngucapi la ilaha illallah. Wah, jane ya ngono kuwi. Wis dengan kemuliaanku ya man akhira kalamahu iso disyafaati. Makane Kanjeng Nabi dawuh, man akhira kalamahu la ilaha illallah dakhalal jannah. Biar kita kulino, makane laqinu mautakum bila ilaha illallah. Ulangno, ajarkanlah orang yang akan mati. Wis mati kok diajari apa? Laqinu mautakum bila ilaha illallah. Ajarkan orang yang akan mati. Aja wong mati kok wis diajari, ajari apa wong mati? Ya sadurunge mati iki diajari la ilaha illallah. Pertama terpaksa ndak apa-apa, dipaksa-paksa. Gagah so les-les, wegah-wegah peksa, malas-malas peksa. Kon di zikir laqinu mautakum. Wong sing arep mati. Ya nek wong arep mati kadang kiyaine durung mulang ya. Nek santrine kan ngono. Akhire ya ning kuburan ditalkin meneh. Diulang. Engko nek ana malaikat, ya kono pancen mendengar kok. Waduh. Aku kalian kisah tak toke ora ya? Iki jam pira iki? Nah, 38 menit. Jadi singkat wae, singkat, singkat, singkat. Jadi ada seseorang imam masjid Timur Tengah, Timur Tengah. Ini kisah nyata. Suatu ketika dia itu pulang dari masjid. Kaget, di rumah itu rubung-rubung, di rumah rubung-rubung. Banyak sekali. Wong sing njenguk ning omahe. Oh, nopo ki? Ada kejadian apa? Dia masuk, istrinya menangis, anak-anaknya menangis. Di tengah rumah ya, ada dipan, di atasnya ono seseorang yang tertutup. Tertutup jari lah nek cara kene. Lah sing mati ki sapa? Ana tamu buka. Lho kok aku? Iki tak krungu ora iki? Krungu ora? Lah setelah itu, ah, ringkes wae setelah itu. Wis dhek dikafani, dhek sing layat sapa ngerti kabeh, sing anu sapa ngerti lah. Dhek ikut. Disarek kene kuburan ikut dia. Ikut dia. Bar ikut dipendem lah, dipendem anut ini. Tapi dipendem dhek pak balik ra iso anut jasate iku. Anut ning jerone mlebu ya. Lah ning kuburan kuwi. Ditunggu, ditunggu. Ditunggu setelah 7 langkah pelayat do pulang, jret teko wis. Teko malaikat sing didhawuhi karo Allah, Mungkar Nakir. Yo, baru teko terus langsung. Marabuka. Sapa? Kaget dia, sak ndredege sampean ra iso jawab. Kiai kuwi. Ah, sampean santri kok. Aduh, man rabbuka. Ora iso jawab. Wah, sampokan. Ajar deh, diajar, diajar. Wis jenenge godho rujak polo. Godho ki pentungan, rujak ki remuk, polo ki utek. Dadi godho rujak polo ki godho nek diantepke ndas iki uteke remuk kaya rujak. Lha jenenge godho rujak polo. Wah, kiai kuno ora ngaran godho rujak polo. Wantem buat ngono. Wah, wis dhek terus bar ngono ora iso. Lho, ndredeg kuwi, ndredeg saking dredege. Akhirnya wis jawab, tak iso jawab. Keh, aku tak takon liyane kae. Ana panggilan meneh, kerja meneh. Malaikate pindah. Wah, iki bar ngono iki. Iki engko nak terhimpit piye iki? Himpit. Kok nak dhuwur, lah dhuwur tenan. Iki batin ngono to, kok dhuwur muncul. Waduh, ngono. Ini kono ana peso-pesone ngwantemi terus ngono. Jadi ke dhuwur. Kok mumbul meneh. Ngono bae sewengi kuwi takoni ngono to. Apa? Kena hukuman. Waduh, gembor-gembor lara kabeh. Setelah kuwi ngisuke ndelalah. Iki malaikate rung teko, dia iki ana tamu. Pokoke bagus nggawa lampu. Pokoke bagus nggawa lampu. Sampean sapa, Kang? Kula amale jenengan, Pak Yai. Amale jenengan. Lho, kok ora awit wingi tekone. Aku wis diajar sewengi. Tekone keri. Lho, kok iso keri napa kuwi? Kuwi ben ngrasake nak bahwasanya kuwi disiksa se. Wah, ngono malaikate teko jawabi. Iku bisa sebagai amal baik itu sebagai apa? Apa kae? Pengacara iki apa jenenge? Pembela. Ngono. Gawe hujjatullah ya. Dadi pembela, pembelane kuwi. Sing jawab. Sampeyan aja wedi. Aja. Lah, kuwi sing mulang talkin kuwi, sing nalkin kuwi ya. Ora mungkin sing nalkin modin sing ning dhuwur, mangke jenengan nak dugi malaikat loro aja wedi, aja kaya modine tau mati kayak ngerti lah. Aja wedi. Wah, kuwi kiai kok wis teko wis bedhotolan sik wedi weden karo lha iki ana lawyere, pengacarane. Lah, kuwi sing ngandani iki aja wedi, Pak. Aja wedi, wong padha makhluke Allah, Pak. Ngono. Lah, modin kuwi mung makili tok, amal baik kuwi sing akhire aja wedi, oh ya wis. Ditata, iso jawab. Man rabbuka wa man nabiyuka. Sapa Tuhanmu, sapa nabimu, apa agamamu, dulurmu sapa, kiblatmu apa. Beda karo Mbah Lim. Apa? Imam Pura ya, Mbah Lim. Pancasila Sakti kae pondoke iki. Ana sing ngomong apa ora partemu. Apa jamaahmu apa? Jadi wis kuwi bar ngono iso jawab, kon turu kaya turune ngenten. Kon turu kaya turune nganten. Wis turu nang kaya turune ngenten. Turune ngenten piye? Waktu yang begitu lama seakan-akan sebentar. Hul, Dik. Lho, ngapa-apa kok wis subuh ra? Padahal wis bar isya. Iku jenenge wektu kaya turu kaya nganten. Wis ngono. Dia itu. Lah terus, Dik, iki isuk-isuk bangun wis sing bagus ki mau teko. Nggawa ransel pisan, nggawa ransel, nggawa ransel. Pak. Sampean ki ayo saiki perjalanan. Lho, perjalanan ndi? Kita pergi ke a'la iliyin. Wah, nak sing wong elek ning asfala safilin, iki ning a'la iliyin. Oh iya. Eh, jak lunga kuwi, jak lunga. Jak lunga, lha ning kono jasate ya turu. Jasate turu ning kono manggon. Kuwi jak lunga karo amal apike kuwi, mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku suatu ketika berhenti di sebuah hotel. Wah, Pak, iki kita menginap di sini dulu, Pak. Wah, ngono. Berhenti di sebuah hotel. Ana hotel sing bintang 5, apik meni. Ana hotel sing sedengan, ana hotel sing meh ambruk. Hotel kok meh ambruk. Wah, wis ngono, wis hotel elek lah, hotel elek. Losmen, losmen. Meh ambruk elek wis pokoke. Dia iku ning tengah-tengah. Tidak masuk ning bintang 5. Juga tidak masuk ning riad. Tapi masuk ning tengah-tengah. Tapi dia melihat kanca-kancane dhek. Lho, kae kiai kae, kok ning reot yo kae. Oh, kae pengurus NU kae, kok ning reot kae. Waduh, lah tokoh-tokoh kok ning reot kabeh kae. Lho, megatan kae. Tukang ngarit kae, tukang ngalung wedhus kae. Wah, susah pol anu. Lho, kok ning bintang 5, ya Allah. Aku ya biasa, Pak, mlebu bintang 5 ra entuk. Masa ning bintang 5 ra entuk, takon terusan. Karo pendampinge kae mau amal baguse kae. "Eh, Kang. Aku kok, Pak, mlebu bintang 5 ra entuk." "Sampean ora kelas masuk kono." Lho, kelasku piye? Kurang opo sih aku? Wah, aku wis ning donya wis ngurusi masjid, ngurusi urusane wis disebutke kabeh lah. Sampean ora ikhlas, Pak. Sing masuk kono minal mukhlasin, Pak. Sampean ora pati ikhlas. Lah, nek sing riat kayak ora ikhlas blas. Aduh, ya Allah, lho, iki perjalanan kono liwati gunung bareng. Akhire akhir-akhire jebule dhek kuwi turu ning hotel kuwi, bareng ngono terus ngelilir, jebule ngimpi. Ngelilir kuwi. Ya Allah, aku cik urip jebule. Akhire terus dia berusaha untuk ikhlas. Tapi kan ngrasake mati. Terus disiksa bareng ketemu malaikat. Malaikat mungkar nakire ora, wong iki dalam mimpi kok. Iki sering diceritake. Kayane ning dulu ya sudah pas ngaji-ngaji kalau ana mauludan-mauludan iki akeh. Ya kisah-kisah seperti ini. Kayane terjadi di Timur Tengah. Kayane aku tau maca mbiyen kok, tau maca lah. Tuh, makalah itu tau baca. Cuman yo rak penake kok terakhir ngimpi. Yo kadang jeneng wong apa jenenge nasihat kuwi, nasihat kono kuwi memang dimpeni dhek kayane mati, bar mati yo disiksa, di apa-apa kuwi kiai. Jebule intine kon ikhlas. Intine kon ikhlas tok. Ora ikhlas yo masuke losmen, reyot. Kamare sempit. Bismillahirrahmanirrahim. Iki tekan ndi ki mau? Lho kok wis tak sebut ah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ke-16 adalah tasmid. Oh, nek ora tekan ngono ora penak ya. 16 adalah tasmid. Adalah membuat saja yang tidak sama rawinya. Akhir-akhirnya ora padha. Akhirnya ora padha. Bet atau ba'dul bet rawi ingkang sulaya. Jadi rawinya ndak sama. Akhirnya kira padha. Rawi kuwi huruf akhir, bet iku ora sama. Contoh firosi ghosak fi wajhi falak. Firosi ghosak, ghosak nganggo qaf. Fi wajhi falak nganggo kaf. Fi sugri nasak tasmitu darihim. Ora padha. Artinya pada kepalanya seperti gelap malam. Rambut irang kuwi. Pada kepalanya seperti gelap malam, jadi rambutnya hitam. Pada mukanya seperti sinar waktu subuh, cerah. Sinar waktu subuh ya. Mencorong kang den padhai waktu subuh. Cerang, cerah, cerah. Wajahnya bercahaya, rambutnya hitam. Gelap ya. Fisugri nasak. Pada dadanya, ora untu ngarep ora, dada. Ada serangkai kalung. Ada berangkai kalung yang dihiasi bagi kampungnya kaum darihim gitu. Jadi pada dadanya ada untian kalung yang dihiasi bagi kampungnya kaum. Jadi pepaese desane kaum. Yo kalung yang dihiasi perhiasan di kampung situ. Lah, syair ini tidak sama rawinya. Akhir-akhirnya hurufnya tidak sama. Yang ke-17 adalah taklil. Taklil mutakalim bermaksud menguraikan hukum. Mutakalim bermaksud menguraikan hukum, lalu mendahulukan menguraikan ilatnya. Menguraikan hukum, tapi sebelumnya iki menuturkan ilatnya dulu. Iki jenenge taklil. Taklil kan artinya alasan. Ilat, alasannya dulu sebelum terjadi hukum, alasannya dulu. Lahum asamin suwamin, lahum asami, lahum asamu sawamin ghaira khafiyatin min ajliya sara yud'al ismu bil alam. Bagi mereka mempunyai nama-nama yang luhur yang tidak samar. Bagi mereka mempunyai nama-nama luhur yang tidak samar. Bagi mereka mempunyai nama-nama luhur yang tidak samar. Min ajliha sara yud'al ismu bil alam. Dari sebab beberapa nama-nama yang masyhur itu, maka disebutlah nama itu dengan alam. Maka disebutlah nama itu dengan alam. Bagi mereka iki wis wong terkenal-terkenal kabeh, ya. Dari sebab beberapa nama yang masyhur itu, maka disebutlah nama itu dengan alam. Wis dadi masuk dalam jajaran nama-nama yang terkenal, masuk jajaran nama-nama yang terkenal. Wis. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Diwaca nate. Bismillahirrahmanirrahim. Ihalatun tawlihun au takhyilu wa fursatun tasmitun au ta'lilu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.